kuning kuning kang kae lara monggo Dek Umi Lelagon iki kritikan terhadap penguasa lho, Gong. oh pripun Intine ngene. Zaman semono lagu-lagu kuning-kuning iki sang penguasa hanya mementingkan golongan dan kepentingan pribadinya saja. Lah niku. Sehingga melupakan apa yang menjadi tanggung jawab terhadap masyarakatnya. Laras. Kuwi tak tokke meneh Tokke supaya lagu niku. kanggo fungsine kanggo kontrol tumraping para penguasa-penguasa sing sak kepenake. Wah, penguasa oknum-oknum maksudnya. oknum-oknum nggih. Iya. Penguasa niku kudu ngerti birokrasi. Iya. Piye carane dhuwuran teko ngisoran ki untuk bertanggung jawab manut nyambut gaweane apa wewenange. Ya, betul. Kudu iso ngerti dadi hierarki, Mbah, dadi hierarki. Ayo untuk munggah. Urutan, iya. Urutanipun pekerjaan masuk pemerintahan. Ya. Soale pangkat derajat iku mung titipan. Betul. Termasuk Bu Sri Rejeki. Betul. Dadi lurah ya gunakan semaksimal mungkin untuk masyarakate. Betul. Enek batese Mas Dalang. Betul. Presiden. Presiden iso leren. Gubernur iso mundur. Bupati iso diganti. Ya. DPR iso lengser. Camat kudu cermat. Ya. Lurah kudu selalu terarah. Betul, betul. Tepuk tangan buat saya. Mau golek paleme dhewe. Pelok barang. Genduk umine urung jenang gula ki aku urung marem kok. Pripun Bu Lurah ngersake lagu? Lurah selalu terarah. Ya. Telu sing diarah. Siji kemakmurane warga, loro kemajuaning desa, telu katentremanipun para masyarakat. RW. RW rekoso wae. RT. Rekoso terus. Dadi niku piyai loro niku apa-apa kudu ngarep dhewe, gajine ya sithik dhewe. Ya ora apa-apa. Sehat terus. Sosial, Kak. Ya, Sosial Pak RT, Pak RW, pokoknya gampang rezekine pokoke. Amin. Ya. Monggo, Nduk. Pelok bawa aku dong. Iki bawa jotok selani ya, Gong. Nggih. Ya. Lenggase, Mbak Gentari lenggase. Iki mergo kudu diempatke tenan suarane Mbak Umi Afifah iki ya. Ki netizen wis kabeh padha pengen ngrungokke ha. Yuk. Kowe lungguh jajar, hati-hati lho. Nggih, lha pripun? Aman. Yuk. Ae. Kowe kuwi kok iso Segar dipangan mati tungkak iki. Jebejak sik, ayo. Ya Nduk Umi. Monggo. Yuk. Krami
Sugeng. Dalam. Niki mengke kula nyuwun jeneng kulone kan langgam biasa. Nggih, nggih. Mengke di mendele nggih, Pak. Di medley. Mendele anu dadi ati. Dadi ati. Terus Oke. mengke kendange jaipa. Oke, manut, Nduk. Rungokno Dik, iku di medley. Medley kok medley. Di medley. Embele. Nggih. Nggih, siap. Heeh. Dikirimi kanggo sapa, Nduk? Cahayu. Namel kula Dikirim- piyambak. Oh, kangge panjenengan dhewe. Oh, mboten. Namel anu Pak sedaya pamirsa. Oh, ngaten. Wonten mriki kalian wonten YouTube. Oke. Nggih. Terutama Umi Mania. Nggih. Iki sing salah sijine Umi Mania ya ning kene kok. Sinten, Pak? Sing nyekel operator streaming kuwi Mas Sukri Hono Carakodata Solo padha saya ngomong. Oh, nggih niku member lawas niku, Pak. Nggih, aduh. Wah, member lawas. Nggih, kula nate kena Bang Sukri kok. Kena nopo? Maksudnya kena napa nggih? Kena jope ngoten. Oh, kena lho. jope, Job oke. ngoten niku. Bagus, Nggih. iya. Iya. Keneng sambang sarah wungan kapi lot mreng wicara kang manis manis maremane den prayitna Monggo langgam jenang gula klasik sing penak. Iya. Yuk. Jangan
kremnane Pak BG nduk. Nano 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 nano. Wi seneng aku nek ngono kuwi. Iya. Yuk. Ayo campuri Mas Marno. Ya. nuwun gendhuk Umi Hafifah wis lumadi lagunipun loro dadi siji, Nduk. Heeh. Jenang gula karo dadi ati. Ya. Sampeyan Uksa Marta ngene iki diwelingi panitia. Bos, sindemi wis nom-nom, Bos. Nggih. Sing tuwa Mbak Wida mawon. Nggih, ayo. Ini Mbak Wida ora nom. Mbak Wida niku mboten sepuh kok. Iya niki ya ora nom dadi STW. STW niku apa, Pak? STW. STNK. Apa? Setengah tua ning kenceng. Jangan. Bos, sentuk. Sentuk iki apa?
Ning tenan kok Bako Guru renek Wida ki bagaikan sayur tanpa garam ya to, Cok? Wis turu kabeh. Iya. Enggan Mbak Wida lagi lirik. Termasuk Andri iki ora. Ora Andri iki wis duwe dhewe. Mulane kok gentari di seberatke, jebul nek sing liyane ta iya. Budi karo Gudel iki jane iki perkara apa to kejur musuhan ae. Kuwi rebutan demenan tak omong. Ya, monggo, Ndumi. Ya, yuk. Saya tuwa kudu saya manembah. Menep rasane wening panca indriyane ngakehake sedekah lan uga sregep nyibadahi. Ngono ya, Nduk Umi? Nggih, Pak. Tiru Mbak Wida saiki wis salate wis mempeng lho. Nggih, 5 waktu nggih. Nggih, angger magrib niku pun foto ten WA. Magrib dulu, guys. Subuhan dulu, guys. Iya, wih tenang ya. Nanti-nanti ya sanggo jilbab, Mbak Wida ki. Masya Allah. Ditemokno astagfirullah. Bu ampun to, Mas. Iya, wis ngono ae rasa tekan dindi. Yuk, lanjut, Dek. Kumandang suarane iku yakti dadi laku bener kang kono mring asnap nonanmu Kepati malam minggu kutha Solo poso umrah lanang wadon badane dadi sehat imane tambah senggaan iki made in saka kadangku sepuh Suwargi Raka Mas Haji Anom Surata Sang Maestro. Lelagon iki uga kremenane beliau. Anggere wis rampung le nyangik limbu utawa metro ngene iki. Jelali gong kremenaku. Sinambari Joko. Wajan. Iya. Kelingan nek jejer ya iya.
Swarga langgeng Kang Masku sakeloron. Gusti ngijabahi lepaso parani jembar kubur yamin Allahumma. Amin. Iya. Iki putra Mbah Diyun mung karek aku saiki. Sing lanang ya. Heeh. Ragil iya. Menangan sing dimenangi apa wis. Bapakku kuwi ora nyangoni bondo ning nyangoni kepinteran. Ora menehi iwak ning menehi pancing. Iya. Dadi diwenehi kepinteran kawasisan ben iso makarya lumantar dalaning pedalangan. Iya. Mula ngantek dikuku jagatku sok mben aku tetep dadi dalang. Nadyanto tawaran pengen dadi politisi apa pengen dadi DPR ki akeh ning aku moh. Kuwi dudu bidangku. Iya, Bidange nyambut gawe gojek karo kanca pengrawit. Gojek karo anak-anak iki, gojek karo anakku wedok-wedok kabeh kuwi karo Mbak Wida wis atine seneng. Iya, Lho ketemu kadangku sepuh ingkang minuling Pak Kurmanten, Mas Sumantri Habagong. Kuwi dulurku lanang tenan. Iya. Iya. Dialem malah turu. Sehat ya Mas Mantri? Nggih. Heeh. Wah, kula arep kelingan karo Pak Sleng. Nggih. Kula dijuluki kula niku. Juluke napa? Dalang anu Bagong tok leh. Wis tok leh. Ha wis pokoke gathuk pokoke tok leh kula niku nggih. Saniki kula walik nggih. Kula jenenge genti. Ganing Mas Leng pun Suwargi saniki kula jenenge genti. Nggih. Mas Bagong apa sinten Mas Leng tok leh ta? Tok leh. Kula walik. Napa? Ya waliken dhewe. Leh tok. Lah, Kula nggih oleh ya tak tok-tok nggih, Pak. yuk Mbak Mi. Rukun pungkasane Tidak haji Ring makai Lampun wis puasa Rukun Islam jangkep lima Iku yakti wajib bilang Padha Niki wau Mas Gareng Tralala kali Mbok Gandhen nggih batril pun niki wau. Oh nggih. Main ten pundi Ten Klaten, tembe apa Gandhen. Niki glondor kali Sadibe nggih bar telepon video call. Wek Mas Bagong tak WA ora bales, Bos. Rodok males ro kowe ya. ora iya nyambut gawe kok. Anu Mas Bagong, ora lali didongake ibu-ibu sing wingking menjenani dongake sehat, panjang umur, berkah barokah bakoh, ya ta? Amestuti lolo jaring para kina ingkang dat pinundi-pundi sarta hang leluri. Tlaksita harja nulat edi endahing kabudayan Jawi. Iya. Kuwi pambukane campur sari aku ngerti. Ing kagelar wonten ing dalu punika adicara ruwahan. Nggih, dongake ibu-ibu kabeh. Dongak apik-apik kok ngene iki. Kok apik-apik. Atine sing becik. Nggih, mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing Pakis Mboto urung apa-apa. Obah polah kudu sarwa ngarah-arah istiqomah sarana ibadah ngelmu agama wajib diasah mugi dadosaken masyarakat ingkang kebak barokah. Amin. Ayem tentrem bagya mulya cinangan kabagyan kamulyan rejeki kathah ingkang barokah. Amin. Pinaringan sehat bagas kewarasan. Sehat tanpa obat, seger tanpa dokter, lemu tanpa jamu. Amin. Nek nganti dikei lara sing gampang tambane murah ragate. Amin. Ibarate tapelinjet mampet brudul ngopet kingsep sawur parem-parem plocoti brambang ilang demit ora ndulit setan ora doyan otot kawat sapu gerang godho mendak sekala nyimpang rawe-rawe rantas malang-malang putung dongane wis tuntas sampun rampung. Mas Bagong saya napa saya para kadang? Saya dongane maksudnya. Arti pendem ya. Niki persis ibu-ibu niku padha bojo kula. Oh gitu.
kabeh wong madake Nganggo kudung kabeh, nganggo jilbab kabeh. Saploke bojo kula kalunge tak dol nggih kudungan ngeten iki. Lah sebabnya apa? Kalunge mbok dol kok. Ben ra ketok ya. Niki emas larang Pak Bagong. Oh gitu. Nggih, mboten sanggo mas-masan pun ngeten biasa mawon. Padune ra gablek. Sing penting sehat. Ya, Nduk, terus ya, Nduk. Nenene. Menipu pabrik sing padha prihatin. Oh Jiweneng. Alah nyenengke banget. Iki ana nyuwun lelagon sambung wanci dalu. Pek nggih. Mengke adik-adik pemuda putri nggih tasih kemar lenggah. Ya, Nggih nggih badhe nyanyi. heeh. Mbak Tika karo Mbak Pitra niku. Ya, nek urung sambung wanci dalu Oh, ki nggih. urung lega. Dadi kluk wae kancaku ngaji. Utsa jiweneng, Nduk. Kene, Sambung Nduk, wanci Utsa. dalu. Ya. Ini, Nduk. Kene. Pokoknya tetap semangat melu Bagong Grup ya. Bocah loro ki alusan kabeh, iya ta. Ngono sing gerwal-gerwal ki Mbak Marta. Oke. Mbak Wida ki ndek alus, ini saiki wis gerwal-gerwal saiki. Iya. Kula nek mboten dangdut mboten murun kok, Pak. Betul-betul ngono tadi kaya. Nesa. Lho, penyanyi pesinden niku awor kula nggih seneng. Iya, sebabnya Wong aku lho niku ya nyenengke kok. Lho, dalam artian ki ya nyambut gawe. Ora tau celelekan istilahnya ngono lho. iya. Aja nganti. Serius bertanggung Aja nganti jawab. pelecehan istilahnya. Nah, nggih. Ayo, ayo apa suarane? Bawa ya, Nduk. Sing apik. Iya. Bawa. Iya. Lesos. Oh, jadi Mas Medet mikipun genduk usah pun baterakan sedik Mas Medet. Iya. iya. Ya, Pak. Apa iki? Kok ijolan mik terus to? Iya. Padha apike kok. Tapi gede pundi? Maksudnya suarane gede pundi? Ya gak, lah kowe iki sing nekem piye? Suarane. Oh, suarane to tak kira tekemane. Sik, Ut, aku mau kelingan omonganmu mau apa? Napa, Pak? Panggilan nama panggungmu Uca sapa? Uca Cenil. Oh, Cenil. Iya. Cenil ki Manil. Enggak, Pak, Cenil tuh maksudnya tuh kenyal gitu. Oh. Pak Bagong Darmono. Dalam. Cenil niku panganan saka pohong sing wernane enek abang, kuning, biru kae to, Nduk. niku. Terus pinggirane enek riwuk-riwuke sithik kae enek kambil nome, ya ora? Nah, nggih enten kambil. Iya. Terus ki, Nduk. Kuwi tunggale klepon. Nggih. Nek klepon kae jerone enek gula jawane. Cokot kono muncrat kuwi klepon. Oh, Klep- alah niku namine klepon. Klepon. Sing Nek- saged Muncrat Nggih, mau. niku. Kuwi klepon. Oh, nggih, nggih, nggih. Lah nek lemon, Klemon. nek klepon dicokot langsung muncrat. Lah, Nek nek klepon, lemon, nek nggih. lemon Klemon apa? ora enek ora tau. Iya. Pak BG tok sinden ngene wong endi? Sapa? Jenengan kuwi to? Endi to? Ya ampun kok. Eh, genduk Utsa kuwi mbiyen Didik to? tak omong ya. Nggih. Nalika aku nderekke Masku Haji Anom Surata ning Borobudur, Nggih. dheweke disuwitake. Oh, Sing ngasta bapake utawa sing ngeterke iki pakne. Terus ki BG bocah kuwi ben sinau ning nggonmu. Ning kuwi sume dadi
sinden kondang ya mung dheweke ora iso kasar dhek kuwi halus. Halus. Oh. Wene ana babakan halusan. Oh. Ora apa-apa, kuwi apik ku, Nduk. Lho, Oh ya Bapak. ndereke Pak BG terus. Lah terus Sik. mbiyen iki dandane ora ngono kuwi, Kang. Lah sik lah. Yen pripun ta? Pripun, Pak? Kula pun lali. Le gelungane jonjing kok. Gek le nempelke gelungan keduren ngantek kaya pati Gajamada kaya ngene kae. Saniki pun saya Pak Bagong. Saiki wis apik. Gelungane ya asik anu Mergo pakulinan. alis barang ki karo Ah. kuwi idepe kanggo maskara. Kuwi jelas. putra kadangku sepuh Mas Parmanto. Kuwi ya dalah. Saniki pun cantik Pak Bagong. Iya. Masa sih? Benges nganggo kawat, nganggo moto, nganggo softtek barang. Softland. Softland. Softland kok softtek. Kowe aja jero-jero tak idiake kowe. Softland. Heeh. Softtek. Mula bojoku wingi tak. Wis, Hop, terus ayo. Wah aku. Wah. Jak padu ya padu nah, aku wani karo kowe saiki. Ya ora isa. Masih aku adimu ning aku ora wedi aku. Ayo. Lho, tenane lho. Sopo iki mau? Ya anu iki dulur Pak Dan. Wani apa piye? Ayo ning kulon kono. Yaine iki rak wis mateng-matenge. Yo, basah apa kering? Ayo. Rica-rica to piye? Oke. Mbak, terus Mbak. Dilembokke sithik ya, Nduk, awake kan. Kaya Mbak paling minim kaya Mbak Bidang. Ini tesnya kurang lemu Kurang semono. Masa sih? Heeh. Ya ampun, kula Mau ki berusaha lho. wis ngomong karo Mbak Sima jare, "Ano Mbak, aku saiki wis tuku susu Prenagen." Ngawur. Kuwi susu gowang meteng kok dituku ki. Ngawur. Ensure Prenagen, Pak, boten Prenagen sing niku. Oh, ensure to. Oh. Nggih. Wah, Pak Dalang ora mudeng susu. Nggih. Ora pengalaman. Wong pengalaman kanggo wong tuwa enek susu dhewe-dhewe. Susu wong tuwa, nom cilik gedhe. Agi meteng kuwi enek dhewe-dhewe Pak Bagong. Bojo kuwi lho, lagi mung sabun kuwi lho. Pripun? Sabun iki werna telu. Mungkin mung sabun. Ngoten. Alah rai dhewe, awak dhewe, ngisor dhewe. Dadi wis maneka warna kae dadi dhewe-dhewe gen kulite gen cocok ora, cocok orane kuwi mau kudu dhewe-dhewe. Oh, kok kula benjing tak ngoten nggih anakno. Engko tak peroi ngene pas kosokan engko tak. Terus ki, Dek. Bawang nguruman ya ngene iya. Apik ya sini. Iya. Lah, nyeneng kaya itu. Iya. Wis ngrito sapa nduk ngerti ra, Nduk? Niki Bapak Haji Sukron Suwondo, Pak. Oh, nggih. Baik. Blitar to. Nggih. Kulo niki wong bodho kok ngertos kula nggih namung. Ci walang kaji kok beluk. Dem. Iya, Dek. Ngenoi. Mas uga nanggepi Wis dadi adat nek nang kene iki pilihan pendengar Mas Bagong. Nggih. Dadi ya ngene iki ya mohon maklum pandemen wayang. Nek pengen klasik ya tak klasik kene ya ana wancine dhewe ya. Dawuhipun. Ini ora iso mergo layange akeh banget ya, Mas. Wah niki semangat kabeh BG Iya. Group. Suguhane komplit metu kupat barang kare hopor niki. Apa gitu? Nggih. Endi? Lontong lha niki. Oh iya to. Wah. Oh lontong, Ding. Gentari aja mangan akeh-akeh. Lah ngapa? Sapi tekmu kebak.
Iya, Ut. Terus Ut. Ndak senep. Ayo to sambung rasa Jebul wis keras. Utsa, dalam jaga kesehatan ya, Dik. oh nggih Gentari, Apa? jaga kuburan. Ora Bagongi. Kowe ket mau sia-sia bakar aku Lah. bulet ae apa piye? Wah, iya tandangi wae ri. Gentari. Suwen meneh Nah, kecek oke. wae. Guyon. Kok ketoke awake mung lemu awak tok kok. Nah, Guyon, Otot ya metu ka awakmu ya ta. anjuk dikempit apa piye? Guyon, guyon. Gajul wae ri suwen. Guyon. Apa? Guyon. Guyon ora ada. Cendak. Cendakmu kuwi. Lah ora iya. Dawa cendak ya ukuran. Alah wong ya. Gedawan kok kempel. Wah, ngucul ngono. Bangunamu ora mesti ngono. niku rembukan apa to Pak kok dawa Kowe cendak aja melu-melu nduk. Kuwi urusan kadewasan dadi iki meneng wae. makane kula mboten paham Pak Nyah, iki lho fotone iki lho fotone. Fotone iki lho. Foto apa? Piye? Napa niku? Ayo sip to. mboten Kowe ketok iki Black Mamba iki. Black Mamba apa? Guseng ngono Dik Black Mamba. Bojoku nek nyeluk ngono ya. Black Mamba ngono ya. Tika yo redong meneh bar iki nyanyi. Enggak mau gimana? Kamu Kowe harus nyanyi bar iki? Mau bar iki. Engko wae. Lah nggih mengke maksudnya tak bocor isik ngono lho. Bisa ya. Jam 3:04. Ayo. Meneng wae. nanging wanci Ae. Anono ingkang ngrubeda nyuntak tresno nadyan mung srana piranti Mbah Syukuran iki nek gawe ukara kok ya apik ya. Wah, Nyuntak tresno nadyan mung srana piranti kayak piye to. Gambarane pira? Ini ora aplikasi ijo apa eneng iki? dicap. Aplikasi ijo karo website ling pakem ngono ra. Nano yuk. gambarmu Ya. uga
Yuk. Yuk. Ya. Mendah kaya yen sindah rekan Sembah nuwun Genduk Utsada Masuri. Ki juara 1 atau juara umum lomba sinden nasional. Aku tak ngerampungke lakone sih. Ya. Monggo. Ayo ya netepi kewajiban. Heeh, kudu urut ya, Nduk. Kuku sing dupa kumulun ngening kentia sangabeki kawengku sagung jajahan nanging sanget angiki pisang resik kaneka putra sang resikane ka putra kang anjok saking miyati long-longing driya mangung-mangung mangumpun kang duha mrimang lelena tanpa kanin ya yen tentu semengku sang Hyahutama Cah, dorane aja.
kantining tumuwuh salamimbong awas eling-eling lukitaning alam dadi wedyaning dumadi supati niring sangasaya yeku pangreksaning urip supati niring sangsaya yeku pangreksaning urip Setyaki wonten dawuh Koko Prabu. Wah, ngiwak-iwak ki temenan. Ana wanuh wani sipating Narendra Genining Pendhita ingkang sembada bedah Praja Ndrawati. Ingkang ngono Setyaki, kowe aja enak kapienak. Aku ora negake yen Ndrawati kanggo jak-jakan menungsa sing ora tanggung jawab. Ingkang mengkono ayo padha kirit lampit brungkat kimpul waton lanang nyandak gaman. Temeka ana madyaning Praja Ndrawati. Sapa sing wani ngrenah lan bakal nguasani bumi Ndrawati? Oh iya. Nggih suraken dawuh. Anoman wonten dawuh. Tanggung jawabe ora enteng, Man. Iki mau Pandhawa lumantar Bratasena wis jumangkah prapting Praja Ndrawati. Ing kono ana Ratu Sabrang ingkang kumawani bakal mbedah madyaning praja. Man, Pandhiganana Wadyabala saka Manduran uga saka Indrawati ngadepi mungsuh ngesturaken dawuh. Pati Pragata wonten dawuh. Aja gawe isin marang jeneng ingsun. Nggih, ngesturaken dawuh. Suwe ora olahraga iki arep tekan madyaning Praja Ndrawati goleki menungsa sing wani ngejeki bumi Ndrawati. Mban Suraprabawa wonten dawuh metu njaba kula ana. Sira dadi pambantaing laku barang madal angrumining ati-ati aja kongsi keri. Enjing bidal gumuruh saking jroning praja gunging kang bala kuswa Prabusananira lir surya wedalira rasa madangi jakaduk mungup-mungup aneng sabocah ing mungkin babak bangsumirat kena serating surya kena serating surya nampak megolan gunung-gunung sigra Bidawadya saking Mandura lamun to Cinandra kang wis tinggal gilar-gilar candrani